Bocah masalah perduitan, senengane ruwet, nyusahne kancane. Dito ngirim nih Sarawak. Cepi mau dek. Bilang lagi? Sarawak. Sarawak gitu. Malaysia. Sarawak gitu apa tuh? Wes WA aku ada mobil. Saya ngirim nih Sarawak. Ini Sarawak gitu. Malaysia. Ini Sarawak. Ya Allah, Reki. Malaysia. Lu kok Kuwi Sarawak kuwi. Sarawak. Malaysia loh. Gila. Nyapa to kowe iki ngitung dhewe bilan wis dhewe kok ndang-to lho. Pas. Nggih. Pas lho ning kalkulator 75 1 dijumuk piro sama dengan 75 ngono. Ning kalkulator tulisan ngono. Piro iki dia saya oh toh. Tulisan kan. Lho, lek kancane repot dhewe lho ra kowe sosok. Apa Google suara? Lho. Ya ning kalkulator. Servismu lho. Ning kalkulator. Kowe iki lho ngitung dhuwit dhewe kancane dimbok salahi lho. Golek ono. 50. Wis servis apa to? Nge-flash. 50.000. Ya ini rum garap. Mbok. Tambah 35 ra. Ya kuwi lho hitungan sik 100 engko turane keri-keri. Baru kok lho. Kuwi lho ndang hitungan sik sing mbok cekel kuwi lho 100 no dhisik. Kuwi 75 keri-keri lho. Lah ya hitungan sik kuwi lho, engko dibendeli keri-keri ae. Nah. Aduh, padha goblok ya kuwi. Tapi tidak kamu sing badeli. Lho, kuwi lho hitungan wis to ndang. Orang tak input ya. Satu, mangewu tambah tak? Mangewu udah jadi 20 piro? Ya papat to. Mangewu udah jadi 20 pun mau jadi 100. Dari 10 dong, mau topik yang 20. Lho, Mangewu udah jadi nang, ayo. 5.000. Nang coba. 5.000 ben dadi 100 kuwi kabeh 20. Jelas. Endang itu ngendang, ngitung